Lho, jenengmu sapa lho? Asmane sinten? Asmanipun Dira. Sinten? Dira. Dira. Ah, budal ngendi? Saking Sedayu Bantul kali Bangor. Sedayu Bantul. Cekae anak Pak Seno. Cegah. Oh, cegah. Oh, Mbak Dina pas sinten? Awan. Pas papat. Wah. Lah kok mriki sebenarnya sapa? Sing mriki sing ngerti sapa kok Bantul? Bapak. Oh, bapak, kan bapak. Oh, ini kan bapak satu loro. Nah, ibu rame itu. Oh, wes coba ini anu itu coba. Itu kan saya kaya aneh dulu. Ya. Cep-cepan tuh kan? Pomo bawa ya iso bawa apa? Sing senengi langgam apa? Trisna ke. Kandung tresno. Kowe suluk iso suluk paketan ngono iso. Wise suluk Solo apa suluk Yogyakarta iso mandat. Nang wis ora Mas, nang gede. Anjay kang Kusmito Arum iso. Ya enggak apa. Andra Jrengkang Puspita. Ini lah kayak khusus wayang. Tinggung ini ya, makanya tutup sing tas. Saya anakku gini. Apa iki lho? Iya. Anakku. Masjid saya ini. Enek panas sedelo mau lho. Poso-poso pada kita poso lan bikin. Pakai tak tikus nyek. Gerak. Nah, saiki iya, wis semare suruh sapa pinter lho. Apa YouTube apa anu semare? Semare sapa guru sampeyan? Bapak Subanto ikut guru Institut Seni Indonesia Kalimantan. Oh, isi Jogja kan? Iya. Wah, gurune aku. Itu nek gurune nyapa niku ya. Balik aku dosen isi Jogja iki aku. Coba kowe nembang dhisike ngene iki yo. Ah, di bawah iso waduh kok kene nembang apa? Nah, apa mau? Kandung tresno, nganggo bawa ora? Ya, nganggo bawa Mas, saya apa? Nek musik gedang-gedang kaya sik-sik. Ini musik gedang-gedang kae sik-sik dhewe. Nah, nanti ora apa. Mutasi iki. Kuwi iki patut bae suarane apik. Nah, ya. Untuk penggantine sipir-sipir aku gitu. Nah, generasi penerusnya akan sendiri. Nah, kalau dia Rinnawangi dati ati
Kit kalah iki. Sapa? Aku lebih. Ora apa-apa, Dok. Kayak ini ya, saya ini kan klasis gitu ya, Pak. Kan cara ning tari semuanya bisa. Ora apa-apa, iki kok ora apa-apa. Terus apa bae nek suara. Kayo marang slirane tansahku mawangi netra jro ati kadang tresna Liya among sliramu Sotemah loroas Ya, coba agak-agak. Kurang dulu kok. Kurang nek. Oh iya, Jeng.
Tepuk tangan.